Ketika datang kepada mereka azab, mereka berlari sekencang-kencangnya, mereka berlari sekencang-kencangnya. Jadi malaikat karung guyu, latar kudu ape melayu neng diojo melayu. Warjiu ilama utriftum, baliyo neng gone opo sing dadi kebanggaanmu saka enak-enakan. Fihi wa masakinukum, bali oneng omah la'alakum tus'alun sapa nyono azab iki ditunda krana wong-wong padha njaluk donya. Nek donyamu kenek nggo napa nek ngarani nentang azab dan balik oneng omah, keluarkan semua hartamu, cegah siksa ini dengan hartamu, tapi ora iso. Ketika tahu mereka datang azab karena ingkar terhadap Allah dan Rasulnya, mereka menjawab, qalu ya wailana inna kunna zalimin. Duh celaka kita, duh mati kita, duh rusak kita, kita niki wong-wong sing kafir, kita niki ora percaya ngoten. Cilaka kita, cilaka kita. Fama zalatil kadawahum, terus mereka mengatakan ya wailana cilaka kita, sampai hatta ja'alnahum hasidan khomidin, sampai aku jadikan mereka seperti padi-padi yang dipanen kemudian dibakar, seperti padi-padi yang dipanen, diret, di dos, di apa nek ngarani kombi, terus dihobong. Mereka terbunuh seperti dilalapnya api. Mereka terbunuh seperti terbunuhnya api. Terus entek. Itulah datangnya siksa. Begitu tiba-tiba, mendadak dan habis. Wa ma khalaqnas samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Lau aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Wa ma khalaqna lan orang dadekaken sapa ingsun Allah sama ing langit wal ardolan ing bumi wa malan barang bainahuma ing dalam antarane sama wal ard laibina hale piro-piro kang dolanan ai abisina tegese padha kang ameng-amengan. Aku tidak menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di keduanya untuk mainan. Baldalina balik piro-piro kang nuduhaken ala kudratina ing atase kekuasaan ingsun. Wa nafi'ina lan pira-pira kang manfaati ibadatana ing pira-pira kawula ingsun. Aku ndadekke langit, ndadekno bumi kuwi supaya ngerti nek aku ki pangeran. Supaya langit bumi ku manfaati kanggo kawulaku, ora mainan. Lau aradna, lamun to ngarepaken sapa ingsun Allah an takhidha yen to ngalap sapa ingsun lahwan ing perkara kang den gawe lelahan. Aimat kese barang yulha kang den gawe lahan apa bima min zaujatin saking anak awalatin utawa